Goro-goro Kang Gareng. Heeh. Gara-gara truk goro-goro gong. Heeh, goro-goro reng. Goro-goro truk. Heeh, goro-goro reng. Heeh, gara-gara Kang mbok wis ah. Ubang-ubangne terus kok. Suara nang ngendi gong iki, Gong? Suan. Montene beji bathuk. Gene ngerti. Ah maca pamflet. Iya, acarane apa Gong acarane? Acarane Rasulan. Rasulan. Heeh. Iki gareng mbok ditekoni garenge ora plung-plungu kuwi. Acarane apa, Reng? Rasulan no. Rasulan. Iya. Nek ning ngisor ning lantai 1 apa? Merti desa, merti dusun, merti. Pokoke gayeng lah nek ning ngisor. Pokoke gayeng-gayengan. Iya.
mau wis inti sari inti-intine di aturke ning limbukan sore mau. Heeh. Saiki mung kari minangkani pamburutan sing durung dipinangani ning limbukan mau. Ayo no. Isih ana loro. Ora ditambahi. Iya. Oh, sampean ora ana tambahi kok. Ana mau wis ana. Apa wae truk, Truk? Memanikmu karo bajing loncat. Ah, iya nek gara-gara pembukaan ya sing apa jenenge klasik-klasik. Heeh. Karo anu mau ki isian reng apa? Wis ana mijil ketoprak. Oh iya. Kuwi dineke ngendi, Kang? Ha kuwi didhisikke kuwi. Dhisik dhewe. Ha iya. Sik. Kang katuran nembang sapa, Gong? As. Buwatu. Wah nek nggon bab wis serak apa? Dalam. Napa nembe serak? Nggih, Mas. Waduh, Mbok. Nek dhuwur sok metu sok ora. Oh. Suarane. Napa sok dipulosoro kalih Pak Mariono to? Mboten nek niku kewajiban kok nggih, mboten dipulosoro. Nggih niki nembe sok saged metu sok saged mboten. Oh, lah. Angel metu niku. Aku sak wayah-wayah iso. Nggih ngapunten nek dhuwur dereng saged, Mas. Mboten mengke kula dukke. Kula pendhetke ondo kowe. Nggih. Hampir. Napa mengke Mak Mancik Bu Prastiwi niku mengke dhuwur. Kualat. Mboten bareng. Ketoke nek dibayangke ki wangun kae lho. Ora ngono kuwi Gong kualat kowe mengko ben. Wis ilang malate wis. Kaya ngono kuwi ilang malate. Ora karo wong tuwa kok. Aduh. Bu Watu, Halo. sampun siap? Napa? Napa? Loh, derek. Nek mijil kadose dereng siap. Gantos nggih. Oh, nggih, gantos. Mangke mijile sanese nggih. Nggih. Sing ndek-ndek mawon. Sing ndek-ndek niku sing pripun senengane sing ndek-ndek jenengan niku, Bu? Nggih, nembe seneng sik ndek-ndek. Apa? Anu mawon. Ikhlase mawon. Kandhek mawon. Oh, nggih. Kandhek. Mangke nek nganu mboten metu mboten napa nggih. Mboten apa-apa, mboten metu kula mengke kula tokke ha to. Tegese ngetoke swara iki lho. Suarane. Ya nggih. Moga baik. Mas Dalang. Juas. Wis nek cendhek arum dhuwur jinjit. Saiki apa meneh, Gong? Ha mau wis ana mijil ketoprak. Mijil ketoprak sing nyanyi sapa, Gong? Kaki yo cah SD kok yo yamene durung mulih. Mae. Mak. Nggih. Nah, nggih.
Dipun? Nggih pun. Pun mboten sios. Mijil. Mijil ketoprak. Ketoprak. Nggih. Siap toh? Nggih, siap insyaallah. Oke. Nun. Oke. Gentosan mboten. Nggih, gentosan. Kakung. Pak Kadeno. Yuk, Pak Katno. Kados Gusti sampun tengah
Isana memanekmu karo bajing loncat. Sapa Gong? Sapa ya nek apa sik iki? Memanik. Ya. Anu nek memanik iki tetep Bunes. Bunes ki sapa? Iki si ibu. Masalahnya mbokku jenenge Agnes e. Ini si ibu iki. Ayo, Bu. Bu. Ayo toh, Bu. Apa? Gendong, Bu. Piye? Piye? Lah manut. Lah beto. Mama nek Iya, mamanek. langsung toh? Langsung. Iya, langsung ning alon-alon. Langsung ning alon-alon. Oh. Niki Jumeneng mboten, jumeneng. piye to? Tak jawab dhewe kok. Wis ben. Ngadeg iki? Nggih. Tenan. Ngadeg no. Kudune Mas Bagong, Mas. Apa? Ora rapopo. Kon ngadeg wae aku. Nggih mau ya. Langsungan ta niki? Nggih. Saking kula. Nggih. Monggo, Bu. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindho retno kakak kon malelo angelmu dia tansah eling nadyan kaya mimi tuna. Saking Mbak Linda Singapura nggih tadi. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Wis kowe kari bajing loncat. Bajing loncat dibawane sapa, Gong? Biasane andalan Bu Edenta. Saiki wis dadi seleb TikTok. Amben dina live. Jaluk ono kok HP jare. Ora apa-apa wis. Yes ben anu. Ben sing lanang mumet. Butuh donatur. Nah kuwi, kuwi Sapa? sikis. Sikes. Heeh. Jumeneng Mbak yuk. Oh nggih. Nggih. Aduh duduk pusik. Alon ya. Alon. Udah dulu guys, ini mau nyanyi guys. Iya, tunggu dulu ya. Nah. Aduh, cikluk.
Yo alon-alon. Jarekku bodol. Sik ya. Aduh. Aduh. Talang. Waduh sing lanang terus aleman kuwi. Lah ngapa ta? Dipaske, iso ngepaske ra? Langsung wae ya Mas ya. Ngagem bawa no. Oh nganggo bawa. Nggih. Niku sing Mbak Linda Singapura 500.000 lho. Oh iya. 500.000 ki butuh enggak aku po? Ya diparo Oh ya gelem. karo ibuke iki. Hah? Karo ibu iki lho. Ibu sapa? Ha iki. Ibu Agnes. Heeh. Oh iya. Landi, lambote kok om. Lah iki lho sing nang kene. Dalane kuwi. Kok lali iki wonge lalene apa lho? 3. Aduh. 4. 5 saiki tak sake. Yo. Genep ora wi diitung. Ilah dalah. 1. Heeh. 2. 2. 3. 3. 4. Heeh. 5. 5. Pas ora? Oh iya, pas. Ya wes nek pas tak peke. Piye ta? Wis dikekke kok. Yo. Oh, sing ning tanganku kok. Ya dikekke. Nah, kowe ki wonge lalen soalé. Aku ki sengaja lalen men. Untuk Namu duit. ya lalene pol. Gunung Galunggung. Kok sepi ya? Kok sepi ya? Lah kepiye? Ora maksudnya ki biasane ki ditabuhi apa ngono. Direbape kudune ki ora nggosak-gosrek Biasane wae. ki ana ngik-ngik-ngike ngono. Ontak iku ganja rukem senengane kok. Tolong. Ayo. Yo. Gunung Galunggung. Wo piye to? Elok ae. Ki ora saka Jawa Barat iki. Kok ngendi? Aki tekan Kebumen ya, Gen. Kampungku. Sabar. Lah ya kok ya mengagi ngono kok ya keju lho. Kampungku. Mula rasa kakean banyak gaya. Ora usah kakean banyak gaya iki kepiye? Oh, klasik wae. Gunung Semadang Ketunjang. Iki ngendi iki kesenian ngendi? Malah hadroh. Talaga Sukawayana Rembecik Yo degungan. di tengah gua. Mundung turi sungkuru lan sungkan tedi leya
mripate iki biasa wae. Nabok mripate mendelik-mendelik nek metu piye? Bayar. Jare wingi arek ngijoli aku sing kae tak bayari ta lho. Mungkin rung dijoli tekan saiki kok. Angel. Sengoro. Tari. Kendangnya main. Tarim. Wis kaya biola itu. Tarima. Elok tenan. Raja wayana ngancik di negara Pun Mas, bawane. Ya, buka rebab. Ya ora iso. Mau wis apik kaya biola kok. Yo coba. Yo. Kene iso ya. Apik tapi. Apik. Yo. Coba yo. Buka apa? Buka rebab. Buka rebab. Ayo, Pak. Yo. Bajing loncat dan bajing banget ya. Alah. Oh, si paling bajing Sopo? Lambo. Si Kes. Aku menang lho iki mau. Neng masalah batin. apa ta masalah iki? Aku menang neng batin. Bajing loncat, bajing loncat ke tanah. Aduh, api lebat narasan
Nggih, sampun nggih, Mas. Nggih. Warak miyaga apa? Apa? Ora sida. Apa? Wah, Mbak Agnes ki gak dicek ngono lho, Mbak. Ya, Piye ora arep we? Ya kene aku we. aku lagi ya bagi dua. Nek ya nyok. Lah sampean kan wis to. 50. Ya lumayan we. Wo ning pom bensin ya wis sak jembrete. Oh. Wes, nek lagune. Pedro. Tapi kok manut jam piro ta iki? Setengah 3 lagian. Ayo. Ayo. Perahu layar pelok slendro. Ngono, kur barang lu kok masuk ikan senengane ngadeg-ngadeg kok. Heeh. Di perahu layar pisan meneh, ha iya. Boyo, yo. Ayo, ayo.
mulat moro sang Harjuna sunyo kang kamanungsat kaseban tinggaing mungsu Gus Bendara kula wonten menapa sampean kok rawuh wonten Karang Kadempel Gagang Semar nampa sasmitaning jawata yen samengko dewa bakal matedhakake kanugrahan kang aran Wahyu Makutha Rama pundene dewa paring dawuh yen tumedhaking wahyu mau lumantar pandhita ingkang mangasrama ing ngarga Kutha Runggu ingkang peparab begawan Kisuwa Sidi mula Kakang ayo derek nolaku ning Janaka sanana ngersaning sang pendhita Janaka ya dia ngaut pepadaning sang wiku dibya ing Kutha Runggu Gagang Semar miat langening kalanggiwan aglar pantamuncar tinon ler kakunang surem sorote tan padhang kasoran pajareng purnaming gakono dasare mangsa katiga nggih menawi mekaten monggo Gus kula dherekaken anak mojo ana ingkang keri Gagang Semar para sang Arjuna
Yatata wanda kati wisraya Indriaksa sura maruta Pawana pono maragono Alah. Yo bagus semenar cahayane. Ya cetha iki dudu dewa kowe menungso ketara ngambah lemah sikilmu. Bapu. Jalanmu sapa? Sapa sing ngendi omah ngaku aja mati tanwaran kowe ngaku Bang Bagus. Panengah Pandhawa Raden Permadi. Ya Raden Harjuna. Bapu. Kowe sapa? Tak sawang sikil murang ngambah Bantara. Ya. Men aku putu. Nyeluman. Takon marang aku kedidya. Ala Anuraga. Apa gawemu ngadang marang lakuku? Bapu. Aku semrup cahayamu kang nguwung. Dadane aku njaluk tulung karo kowe aku sampurnakno. Balekno marang alamku dudu arepe dhewe. Ora ana ceceking rasaku kepengin gawe pati ning liyan. Kowe aja ganggu nggonku Lelana Brata. Bapu. Ora gelem nyampurnake aku, malah kok iso balene kowe sing bakal tak sampurnake. Cethane kuwi mung arep kepengin jarak perkara. Pancen kuwi sing tak jarak. Apa abamu kewat kapito kok tapak angin kejero kaya manuk branjangan. Jandak bangkeanmu saben ki perbatang sumur wandamu, Gus.
Waduh. Angin, angin. Wah. Ah. Den, buta menika sampean pejahi mboten badhe saged banjur kepiye Kakang Semar? Sampean mangesti agni kasampurnan. Mangke lajeng sirna buta tetiga nika ya Kakang Semar. Rumas kula kuncatan sederek kula tetiga. Inggih menika Anuraga, Ludra kelawan Angkara. Mugi andadosna ing kawuningan kula menika sederekipun kadang kula tetiga menika. Mila sampun ngantos misahaken kula kaliyan kadang kula tetiga menika Raden. Kula aturi nyampurnaken kula sekalian Raden.
Rahina sumubang Hyang Haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila Ganegara sagetar aku nganting gumun setahun jemeng saranding karo kowe Anoman iya kula nyuwun pangapunten beneran paripaksa kula nyaut pusakaning Adipati Karna kula aturaken jandika Sang Mahayogi karep menapa Anoman widhawing tekad kula kangge ngajar Prabu Karna Basusina gembelo mustakanipun gadah piandel nami Kunto Wijayadanu dereng wancinipun sampun kadalaken wonten ing Rananggana ing atasipun boboting kapura dipun taman sejata Kunto Wijayadanu kula ngertos menawi sedosipun pusaka menika peparinging dewa jaman rumiyin kedahipun dhateng kadang kula Madukara Raden Janaka nanging saking nistaning patrap culikaning Tanduk Surya Putra binegal Jawata ingkang maringaken karugrahan satemangka beto dening waling Aguna inggih pun Suryatmaja wonten dadaan anggen kula kepengin ngajar Prabu Karna supados enget dhateng sisiping tindakipun penemban Anoman kuwi kleru Anoman klitu kula mapan wonten pundi yen to Karna Basusina njupuk pusaka ingkang dudu darbeke kuwi perkarane Narpati Ngawungga dudu perkaramu sing menang hukum Narpati Ngawungga kuwi dewa pribadi Anoman ora diwenangake mula kowe salah gedhe tumraping lelakon iki Anoman nanging menapa mboten prayogi pusaka menika badhe kula aturaken dhateng kadang kula Yai Janaka Kewala kowe wis salah nanging isih durung gelem ngrumangsani ya yen sing mbok wenehi pusaka kuwi gelem watahing satriya Pandhawa kuwi dudu satriya saudha rupan ora watahing wong majuk iling balilongan nanging watak satriya kang sampurna teteken ati suci pepayung budi rahayu yen nganti Janaka ora gelem nampa yektine malah yektine saya tambah dedosan kang mbok sandang Anoman kowe kuwi pendhita umurmu ya wis tuwa isih kanggonan watak murka sugih pepinginan monggo ngerti yo wong murka mono gampang kena perbawa saka njaba ingkang njalari tuwing pepinginan atimu ora nyeblak dawen mula kurang jembar jagatmu kapira kowe ora gelem ngajeni marang beda-bedaning panemuan ora gelem gayuh marang pepadang dalanmu mbok petengi yen kowe kepengin golek pepadang sangune ya kudu kaweningan senjata iki tak tampani nanging kowe tak hukum bali menyang kendali Sada Anoman permara remangus wawiya ngambrang kati karunaning kas wasih aneng markoma lakung sang kondo astrat mojo longlong lalu hangulati iki sumangga kula aturi nampi pusaka menika penemban sumangga
Astu namasidam sekaring bawana langgeng Raden. Padha rarja praptanira Raden. Nun inggih penembahan niskala suwanipun Arjuna manggih rahayu. Namung pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping pada paduka Sang Maha Muni. Ya Raden, tak tampa gawe bomba ing rasa. Ing kene ora ana apa-apa anane muhung sepi lan samun. Raden, apa karyanira prapteng kene? Aduh Pramban, kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Estining tekad kula muhung ngempek eyom ketrimah paduka Sang Maha Muni. Estining raos namung kepingin nyiswa mring paduka. Teteping lampah kula muhung kepingin lumintiring anugrahan ingkang badhe dumawah. Boten langkung saking asta paduka Sang Prembahan Begawan Kesa Sidi. Kowe kepingin golek kanugrahan punang wahyu Raden? Lho ninggih Prembahan. Pancen bener ing kene papaning pepakem Makutarama. Mula kang seka iku Maragage. Syarate kowe kudu percaya kelawan panjenenganing Sun. Lair batos kula pitaya dhateng paduka. Yen percaya Maragage majuwa. Tampanana peparing saka pun bapa iki. Minangka lambaraning kawruh pepakem Makutarama. Sira kudu gelem nampani peparingipun bapa. Ninggih Premban, mara majuwa kene Arjuna. Yogene kowe malah mundur Raden Janaka. Nista pujapaning Arjuna menawi kula lajeng epeng bebuden. Kula mangertos bilih menika senjata Kuntawijaya Danu kagunganipun Kakang Basukarna. Prembahan, menawi kula kadhawan nampi lawung menika kapaduka jemparing menika supados Janaka pejah wonten mriki kewala. Nista sanget bebuden kula lajeng wantun nampi pusaka ingkang panjenipun Dede Darbe kula Prembahan. Punten Premban. Ya Raden, kanthi mangkono ingsun percaya lamun ta jeneng sira urusaning titah pitahaning ingkang kuwawa ngagem kutha Keprabon. Ngerti ya Raden, ora kleru. Ya Begawan Kesa Sidi aku ingkang bakal medharake pepakem Makutarama apa wis sawega Tyasira Arjuna. Nun inggih. Derek keparang paduka Sang Mahayogi eling-elingan kabeh iki ya, Ger. Saektine waleh-waleh apa ingkang winastan pepakem Makutarama mono sinebut Hasta Brata. Hasta tegese 8 brata iku laku. Laku 8 perkara 8 sarira ora kena sira cati salah siji. Sumurupa ya Arjuna jroning layang
puno nyebutake lampahing Bathara Indra mudanake wewanging sabumi dana sumebar sumawur marataning jagat waratan gung alit sawadyanipun panuram milih janmo wilakuning Bathara Indra dadi nggonira nulat dewa 8 kawiwitan Lodha Sang Hyang Bathara Surapati kapindhone iki janji lakonana sawadyane akeh kabeh kang kamut ing bumi dene Yama Lampahira Milara Karmala wong Durjana ing praja kabeh linebur ora nganggo kadang warga yen Durjana den pateni barang kang laku Dursila ing upaya kabeh den osak asik anggone angungsi tinut kecandhak pinatenan regeting praja pinrih beratipun mangkono Bathara Yama nggone rumeksa praja adi maling pemalaning praja pinrih ilang Dursila ngregeti angundangi wadyanira tan kena ulah ala ingkang sanding panggawe ala tinundung ingkang ala wis pinatenan sajinise tumpes tapis iku ingkang kaping pindho Janaka wonten ingkang kaping 3 lakune para marta angudanake sabarang reh arum-arum manjengaken rerasan asrep ingkang den tetepi tan galak nutut saka warsa tan rasa wadya pinrih ing becik tanana rerengunira sumusup amrih kena ingkang pinrih rinasan rasan alus pangesepe reresepan karesep kena ing pinrih tanage saliring karsa nadyan mungsuh tiase kena pinulih tan ngerpan rinasuk pangesepe sarasa ingkang angka 3 dening kang angka 4 mreca isining wong sak negara ing pangre wewanginan memanis sawus-uwus amanis sarum saulat parikrama guyu-guyu semi minor ing tanduk satindak datan rekoso mung marentahken memanis ambek Santosamu Sabwana terus ing manah marta-marta memanis sangsaya suwarum-arum asih sagung pendhita wonten ingkang angka wanca ingkang kaping 5 lampahing Bathara Bayu angine pakaryane budine Raden Kawuhi tapa wangenan tanpa tengeran anggone mamrih mebudining dumadi kena kabudayanipun ing reh datan kawruhan bisa mebudine wadya sawegung Dursila mulya kawruhan sasolaing wadya reksi sinambi ngupa boga yang busana anggung mangun kamukdan tanana antaranipun mrih sukaning Prabala amemaes saprayog ganing padu sarta nggung tiase sinuksma gunaning wana pinrih Raden Janaka ingkang angka 6 ingkang kaping 6 mau tegese Sang Hyang Wira anggo mukti boga sarta ngenaki tan anggepok raganipun namaken sarana ingkang wis kinon amusti pastining laku amung mrecaya kewala denira tan amrih silih
goeng praja pinarcaya dana nyosru kayekten den ugemi nora ngalem nora nuduh kabeh sinasama rening sung marah kabeh kawiran wis sinung tanruh ing upaya sira tuhuning pribadi winrih kaping 7 Bathara Baruna anggung ngagem senjata lampah niki bisa basuki ning laku amusti ing wardaya guna-guna kagunan kabeh ginulung angapus saisining rat putus weweka kaeksi angapus Agung Durjana sedih kingkin Dursila Juti saisining rat kawengku kaesti ingkang ala arja tempuing sarana datan keguh kukuh kautamanira tuladen Bathara Baruna iti pundhening kang wekasan ya kang kaping 8 geneping hasta brata tegesi brataning Bathara Brama ngupa buga sawadyani go ngalit kabeh galak maring mungsuh bisa bahasaning wadya sirna marang muka kaparakap pusus tirunen Bathara Brama tirunen Bathara Agni Arjuna kula Pramban Yaya Janaka tegese sira wis bisa mundi hasta brata anggonen kudung lan kekudungana para wong-wong kang padha kepetengan negara bakal isa hayu rahayu lamun to kabeh menungsane padha ngagemi hasta brata Janaka mugi-mugi saged to. Anetesi nyandi dawuh paduka Pramban ya wis purna anggonku medharake ya iku sejatine pepakem Makutha Rama. Iku rumuhun ingkang andhadhake Sang Bathara Rama. Kenamulan widodari diagungake dening wong sak bawana. Merga nalendra ingkang ngagem Makutha 8 mau. Nun inggih Pramban. Tak tundung baliya tindakno ing uripira ing padinan dadya tuladha tumraping diri pribadi tangga teparuk munggahi menyang nusalan bangsanira Janaka ninggih Pramban lan iki aku titip gamane Ngadipati Karna balekno marang kang kagungan ninggih ngestahaken dawuh Pramban nyuwun pamit. Mbah Dirgantara lah kok iki ana pertapan anyar ingkang mapan ana ning gunung Kutha Runggu Pramban sira sapa dipungaken kemawon kula menika Begawan Kesawa Sidi panjenengan menika sinten Raden ditepungke wae padha-padha jiwaning Brahmana aku pendhita saka
Candramanik Begawan Gunawan Wibisana wonten menapa mrepeki dumateng kula Pnemban merga kowe nerak pacak Rajang Perbatang lire kados pundi ngerti yo Kutha Runggu iki wewengkon negara ing Singgela sapa ingkang pasanggrah ana Kutha Runggu kene kudu nyuwun idi palelah nalendra ing Singgela menawi sak mangertos kula menika kebawah perintah negari Ngastina mila nyuwun pangapunten menawi jengandika paring dawuh ingkang kados mekaten paripaksa kula boten saged leksanani dawuh paduka kusik yen kowe badal dawuhku kowe wani marang peperintahan ing Singgela boten ateges kula wantun namung nyatanipun ingkang kula aturaken menika mawi dasar kasunyatan sing kepiye saiki ngene rasakaken gunung sing tanpa guna kowe gelem lunga saka papan kene apa ora sampun malih kok titah sawantah nadyan jawata mandhap kula mboten badhe kisah saking Kutha Runggu menawi dereng purna jejibahanipun Kesawa Sidhi wae ladalah Sigra ngruda peksa sang Begawan Kesawa Sidhi nalika semanten Sang Gunawan Wibisana parandene mangkih praetna nenggih Sang Gunawan dupi den waspadake mawi perwana jati kagiat jroning driya bila wonten jawatipun Sang Kesawa Sidhi lenggah Sang Hyang Bathara Suman nglumpuk saknalika Sang Begawan Gunawan Wibisana Nyuwun pangapunten dene kula kalepatan dumateng paduka Sang Bathara Wisnu panemban ampun kados mekaten mboten kedah kados mekaten malah sak mangke katuju inginu Sang Panemban kula nyuwun dipun larapaken wonten kasampurnan jati supados saged padhang anggen kula badhe pinanggih kalian sesembahan kula Panemban tetelo mekaten monggo kula aturi patrap sumedi kula badhe anjurung tindak paduka manjing wonten kasampuran sejati Sang Panemban sigra sami patrap sumedi nalika semanten Sang Kesawa Sidhi sigra amuja hak ninding kasampurnan bali wonten asal mulanira jroning wardaya Begawan Kesawa Sidhi dewe wis purna darmane angandhapaken punang pepakem Makutha Rama kawusa gyana talaksitaning huswa mahya manjing winawas kongsitan warsuh warlya ping maninggal gumana ing tias krasa jro ros-rosan katarik nanging piranti badan badar jatining wujud Nalendra ing Gorawati Bang Agung kula ngaturaken genging panuwun dene pepadang jinglang kang sinandang
Kresna lan Janaka kaya geni lan urupe kembang lan sarine Dimas Arjuna. Sejatine sira yae mustikaning para satriya Dimas Arjuna. Si Adi wis mudhun saka Kutha Runggu apa si Adi wis entuk wahyu pakem aku Rama? Nun inggih. Pangestunipun Kakang Dipati tetela mekaten. Aduh, adiku adiku. Wis ora le do jare wong adapok. Inggih, Kakang. Yai, mbok ya aku mbok wenehi to. Yen to wujud banyu ora ketang mung secawuk nggih. Badhe kula aturi monggo. Kula aturi nampi Kakang. Tulus ora kaya kowe Janaka. Wis bali kekuatanipun Kakang Awangga merga si Adi wis bisa mbalekke gamanku kang ilang. Inggih. Menika raos katresnan kula miwah bekti kula dhateng Kakang Dipati Awangga. Puji pinuji Janaka. Wah, ora ketemu iki satriya sing endi? Wah, iki ana satriya wah. Angine sembribit. Gandane wangi. Wah, lho. Gereng apa kowe weruh karo aku? Yo, regemeng-regemeng. Kowe kuwi bangsane apa? Wah, apa kowe bangsane Gandharwa? Lah dalaku dudu Gandharwa, Raden. Aku Arya Kumbakarna. Kaya aku tau krungu jenengku ya ning pirang-pirang atus taun kepungkur. Aku sedulure Ratu Ngalengka Diraja. Nanging aku ora bisa antuk kasuwarganmu, Raden. Aku tak melu kowe Raden, ora sudi kanggonan setan mrayang kaya dapurmu. Wah, minggat to entuk melu ora entuk ruda paring paksa.
Wah. Ah. Oh. Wah. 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 Ah. Wah. Wah. Ayo ambatur. Jagat janggane Sang Werkudara. Saksana krida modot kuku Pancanaka. Jiraja wantun waduhe Sang Kumbawana ical manjing mring menti sira Sang Bagus Werkudara. Wis sumunar cahyamu tambah Werkudara. Aku iki goleki buta Wendruwo. Tak jojo wau kuku ilang musna tanpa lari. Ora kok tanpa lari ora. Ning sajiwa kelawan kowe. Wah, ora genah. Yai, kuwi titip kasuwargan. Arep ngenepi dharma supaya bisa suda dosane tampanen. Nambahi kasantosane Yai Bratasena. Mas, aku yamene kok metu meneh ta iki. Wayahe leren nih. Tong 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 ketak dentong. Ketak dentong. Rasah gede. Ya ini barang jarine Wahyune tetep dipe karo Janaka inggih rebut. Werkudara ya piye jaluk Pakem Makudarama Tamparana. Wah. Api mudan. Wah. Wah.
Sepinten bingai manah kula timbuling Dimas Arjuna gegandengan kunca kaliyan Kanjeng Koko Prabu. Inggih Yai, inggih. Mekaten kula nindakake dharma labet saking wisesaning Bang. Kedah matedhakaken tumruning kanugrahan agung pepakem Makutha Rama. Sinuwun. Kula nderek bingake mugi-mugi dayane pepakem kala wau saged murakapi dhateng tiyang sadonya. Awit sekedhik utawi kathah lami lan boten lami lelampahan menika badhe dipun agem kaliyan tiyang sadonya. Sae lan botenipun kula namung nyuwun pangapunten. Nanging ideping raos kula namung leluri tilaranipun para pepunden. Wes Kakang Semar, sampun. Ya Kakang Semar ya. Ya Semar ya. Koko Prabu monggo. Kula dherekaken mangestu padha ngarsaning Hyang Agung Koko Prabu. Suawi bojana Mandrawina manggila. Manggya karahayon Koko Prabu. Rahayu Dara.